telu ndra akeh kok. Dodot, dot. Tangi le sawang. Dijokno sawang, dijok icir malah turu. Ya Allah matane. Tangi dot apa, Bos? Tangi. Tangi. Kosok ku ngono. Wingi. Yo. Nganggo kok ora menawa gawe. Golongan wong iki apa apa iki? Lha apa iki otak kok telo to. Nang ndi nek telo? Bae telo. Ble no ble. Ana sini ku apa ne? Iya gyar kok. Oh iya iya. Kene sapa kali lu? Lu pipis. Le, lawa le. Ayo saiki kok. Ndi? Tekon neh. Lah yen iki. Dang Rene. Njenjo rombongan telu aku iki. Oh no. Nggo siji lah ora apa-apa. Wis, santai kene lho ya, tak serlok. Wah. Wow. Tak konco wis, nang iki. Wis lah sik kene lho. Cok ndo. Manjo. Los e. Moro. Tapi kan manis. Golongan wong los kok iki. Iya. Cari kan kayak bintang. Duh, gue setamangin nur kasih anu perkenalan ketelan. Wah, kok lo kemana? Iki to. Perkebunan ketelain namanya. Oh, sah. Sekali lho. Ana wong lesit kok lho. Wah. Kan ndot ana wong sitok ndot. Ora kowe. Ya wong. Ya lho. Ah. Tolong. Ah. Ana wong sitok. Kok ora gak ana. Ae cung iki. Kabeh apa ngene ambek di. Ndur wet jare. Wey. Ning ndi? Eh? Wow. Sik sapa sik? Lho, lho. Nek kuwi paling entele yo. Lah bene meh-meh ngono iki ta. Entele bisu ngono. Oh, alah. Di betul-betul ndi? Hehehe. Piye, piye? Ini gitu. Ini betul-betul. Ini. Oh no. Oh. Ini harus tak kebakan lo. Ini sih, ini. Ini apa sih? Gak tau apaan ya. Apaan ini, weh? Ini nyolong ini. Eh, enak-enak aneh. Ini. Apa? Ini ini. Mau kasih, mau. Thank you.
Wow. Thank you.